Apa? Oh iya, ada ego wong tua bareng ABG Music. Nikmati semua yang ada, karena yang ada adalah takdir yang maha kuasa. Kata-kata malam ini. Cinta itu harusnya kita miliki, tapi sudah direbut sama yang lain. Orang nyambung. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana nganti kasih sayangi sing padha caliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat nalungane mergo ra disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ana cekelane ngene men anak sing rusak omahe ABG Musik. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat nalungane mergo ra disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ana cekelane ngene men anak sing rusak omahe ABG Musik. Ada Mofisya Riana Audio.
yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean yo ora ana sing njaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen kene iki takdire kudu iso kuat nalungane mergo ora disangga wong tuane kudu iso ngatur dewi ra ana cekelane ngene man anak sing rusak omahe ngene man anak sing rusak omahe Yo, Vika. iya Loriska, satu kembali berbingkis manis. Ada Egone egone wong tua